warga ageng Sandiwara Ketoprak Kanjil Jaya. Gelar gelora Sandiwara Ketoprak Kanjil Jaya. Sampun wektalipun kita murwakani pagelaran ing dalu punika. Kita mboten kendhat tansah nyanyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi pagelaran Kanjil Jaya tetap jaya. Kanjil Jaya seni budaya Jawi ingkang dipun dukung para seniman seniwati asli Pati Bumi Minatani. Mugi Gusti tansah amberkahi sepisan sakti tetap sakti. Jaya saknyata kita tansah jaya. Salajengipun kepareng kita badhe atur pasegan bedayan Srimpi utawi beksan Gamyong Parianom gagrag Kanjil Jaya ingkang dipun tindakaken para seniwati seniwati ayu saking kulawarga ageng Kanjil Jaya. Sugeng amirsani nuwun.
Gusti tansah berkahi rahayu lestarios jaya salaminyo Anjir jaya ingkang sanyoto Gusti tansah berkahi rahayu lestarios jaya salaminyo Anjir jaya ingkang sanyoto ngaturaken pambagya wilujeng mugi tansah manggih wilujeng sedayanipun. Para pamirsa kakung semawana putri ingkang dadi kinurmatan. Saking warga ageng Sandiwara Ketoprak Kanjil Jaya ngaturaken sugeng dalu. Sugeng pepanggihan saha sugeng mirsani. Ingkang kapiyarsa menika iringan pambuka minangka pratandha kita Kanjil Jaya badhe murwakani pagelaran. Saderengipun pawiyatan kita purwakani keparenga. Langkung rumiyin badhe ngaturaken para paraga ingkang badhe nindakaken pakaryan ing dalu punika. Sandiwara Ketoprak Kanjil Jaya ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Yohanes Jomadi Kancil kanthi alamat saking Duka Bandengan Desa Terangkil, Kecamatan Terangkil, Kabupaten Pati. Dipun kula wendah dening Joko Susilo, dipun ayomi Bapak Muhammad Ansori Sarjana Hukum anggota Satlantas so Bapak Sutejo Polres Pati. Ing dalu punika kita badhe nindakaken pamundhutipun Bapak Panitia Sodako Bumi ing Desa Glonggong. Kancil Jaya badhe meber cariyos ageng ingkang mawa ira-iran. Nambi wisuda rangga lawi mbalela utawi prastapa ing kali tambak beras. Sutradara dipun asta dening Bapak Darsuki Wiono, dipun biyantu minangka Astrada sarta pandhapuk noninggih Bagus Joko Susilo. Pangasta keprak solamu teknis montase dipun asta dening sederek Sulawi. Dekorasi dipun tindakaken dening sederek Supriyanto Dewor. Pranata pakeliran noninggih sederek Toyo sederek Senggring sakonco. Lamai pagelaran ing dalem menika dipun iringi laras ing gending Kyai Laras Jaya ingkang dipun tindakaken para kadang pengkerawit dipun sesepuhi dening Bapak Sarji Astika saha dipun kula wendah dening Bapak Kusen Wibowo.
rinengga Ibu Waranggana utawi Swarawati ingkang dipun asta dening Mbak Yu Sutini. Dipun iringi musik campursari ingkang dipun ndakaken dening sederek Nogling sederek gendut sakanca. Dipun dukung sound system Krishna Audio saking Tlatah Puncel ingkang dipun kelola dening sederek Sesa sederek Sutikna. Nganjik para paraga ingkang nindakaken pakaryan ing dalu menika atekan angka sepisan wonten ing Kraton Majapahit. Sang Prabu Kertarjasa Jayawardhana dipun asta dening kadang kula Sigit Sugiyarto. Garwa Prameswari dipun nindakaken dening Nimas Sumiati. Ken Sora dipun asta dening Bapak Anom Sujono. Haryo Nambi dipun nindakaken dening Derek Gundul Wibakso. Kadang kula Suyatno ing dalu menika nindakaken dados Adipati Kebo Anabrang. Adipati Ronggolawe Tuban dipun tindakaken dening Bapak Bambang Asmara. Para prajurit dipun rameaken para seniman bagus saking Kancil Jaya. Rangga Gadung dipun asta dening Bagus Joko Susilo. Raga Patmi dipun tindakaken dening Nimas Ayu Sri Pancawati. Ki Supamandrani dipun tindakaken dening Bapak Darsukiwono. Bojonipun nona inggih Ibu Sutriani. Mban nona inggih genduk Sri Kenes Retek Gentek. Somagersari ingkang dipun tindakaken para seniwati ayu saking Kancil Jaya. Retna Wulan nona inggih genduk Sriati wondene Sri Wulandari ing dalu menika nindakaken dados Wulansari. Senopati Kudararangin dipun ayah dening Derek Lagiono Dengkek. Haryo Seseping dipun tindakaken dening Derek Jatmiko. Dewi Amartaraga dipun tindakaken dening Nimas Kasmiati. Derek Wati nindakaken dados Pertawati. Nganjik panglipuri menggalingan samir pat utawi dagelan. Noninggi Bapak Singkek, Bapak Saimit, so Bapak Kancil minangka sesepuh keluarga ageng Kancil Jaya. Mban lawak dipun tindakaken dening genduk Ayu Wulansari. Para bapak, para ibu, masyarakat Mlunggong sak sekitaripun. Menawi ngersaken nimbali sandibara keprak Kancil Jaya. Monggo kula aturi tindak rawuh wonten dalemipun Bapak Kancil alamat Dukuh Bandingan Desa Trangkil utawi saged hubungan kanthi nomor HP. Wondene anggotanipun Kancil Jaya tetep mboten owah-owah. Sedaya permanen anggota. Boten-boten istilah bon-bonan. Injang-injang tumuli nimbal wonten ing Desa Pulingan, Kecamatan Telogowungu. Saking keluarga Kancil Jaya, derekaken sugeng mirsani ngantos titipurnane pawiyatan Kancil Jaya. Sepisan Jaya tetep Jaya ing salami laminipun nuwun kawula.
Kancil Jaya.
sora nanti kau ngaturake pasti di kotami mungkin dados kegiatan angin kau tinggai menurut ing mojo-mojo itu mana salam tarik salam tarik kau ngatur datang besar pun kakak jeneng sira ngaturake pabekti marang panjenengan ingsun. Ing ingsun tampa puja pangestuning ingsun ninggal taman awena. Sanget anggen kula mundi. Mugi ndadosaken teguh sentosaning manah kula. Lubuh kamprayu ya. Ngestoaken dawuh. Diajeng gaya. Sabda katimbalan sinuwun. Pangestunipun Kakang enggal taman awena. Sanget anggen kala mundi andadosaken teguh kayuanan ingkang Pun Kakang nyuwun preksa marang jeneng sira. Saben kala mangsane pendak pasonan agung kang sira tansah handharekake sumeneng agung angklenggai anjajarake pun Kakang ana ing damar Kapeswara. Ya Jeng. inji dawuh katimbalan. Mula pun Kakang nyuwun priksa paran pawartane nggonmu kula wentah sakabeh para wanita kulawarga ana ing praja Majapahit ya Jeng. Saderengipun ingkang garwa matur langkung rumiyin ingkang garwa nyaosaken pangabekti mugi kunjuk. Iya ndak tampa. Anggen kula ngayahi kewajiban ngradi sedaya para putri magangan enggal wonten ing Taman Pamarti. Sedaya boten wonten ingkang ngleraken dawuh nanda. Kaping kalihipun suwun anggen kula nyaosaken busana mandhap dedaharan kagem panjenengan dalem. Sedaya sampun cumepak. Ya Jeng. Dawuh katimbang. Pun Kakang pitaya marang jeneng sira. Sebab apa? Nalika brubuing ing Praja Singasari, panjenenganipun kampun Kakang kadarang-darang nganti tumaja ana ing Desa Lepanda kang sira dadi segeraning Paman Jayakatwang ing Praja Kediri. Senajan sing kepiye kang sira tansah mawan tumanturipun Kakang kang supaya aja nganti pisah kinggang sak rambut kaya niku. Kados makaten mestinipun. Mula pepakan deres kabeh para punggawa lan aparat ing negara ana ing pendhap agung ing Praja Majapahit kang sira ndaturkan prayoga ya. Ngestokaken dawuh. Paman Kensor, kaluhuran dawuh panjenengan menika salah sawijining sepuh wonten ing Praja Majapahit. ngaten inggih. Kados pundi swasana wonten ing Praja Majapahit ing wekdal sapunika, Pak? Keparenga matur sinuwun. Dene wonten ing Praja Majapahit senasa kraton enggal nanging sampun ngarancak. Kawula dalem wiwit saking kawula dasih minggalipun ayaka praja. Ing mriki ketingalipun boten badhe ambanda kalani katitik. Ing pendhapi agung ing kalungguhan menika setunggal kemawon boten wonten prajurit ingkang nggotangaken kursi palenggan. Soaning prajurit amblabar ngantos dumugi ing panti pangurahan Gawi ingkang ajengan klungaken janggalipun ingkang wingking nelingaken karnanipun mila sinuwun. Dene punika badhe medhar sabda napa kemawon sedaya para nayaka lan sedaya sampun samadya ingkang Kados ngaten. ngaten iki. Paman kebon abrang an
Panjenenganipun Paman Kensora. Pancen ing wekdal sakmenika wonten wigatos sanget ngantos kula paring layan iberan kabeh para kadang Dipati Kemancar. Mila kula anggadhahi panggayuh ingkang supados panggayuh kula menika dipun sarujuki sekabehing para saha guru wonten ing Praja Majapahit. Mila mboten sanes godhangipun palungguhan patih Hamangku Bumi ing wekdal sakmenika ing Praja Majapahit tasih godhang. Mila Paman Kensora dalah Kakang Kebon Abrang kula aturi nderek cahe-cahe bab perkawis menika. Mangistoaken. Sinuwun. Dene ngersa dalem dados pengayoman punjering pranataning tanah Jawi wonten ing Praja Majapahit. Ing ari kalenggan menika ngempalaken para kadang kadehan laskar saking Praja Singosari ingkang sampun dumungkung wonten ing Praja Majapahit. Sinuwun ingkang sampun prayogi bilih panjenengan menggalih komplanganipun Patih Amangkubumi ing Praja Majapahit. Menawi petanganipun pun Kensora pinangka parampara ing Praja Majapahit. Monggo menika ngersa dalem badhe nganakaken kawisudan Patih Amangkubumi. Nanging kula keparungi mutaken ngersa dalem. Wiwit rikala semanten brubuh ing Praja Singasari pandherek dalem Raden Wijaya nggih ngersa dalem Sang Prabu Kertajasa Jayawardhana. Menika kalangkung kathah ning petanganipun kula sampun wonten ingkang kagungan palenggahan kados dene pulunan kula pun rong gawe sampun jeneng Dipati wonten ing Kadipaten Tuban. Dene Kebon Abrang sampun kagungan palenggahan wonten ing Kadipaten Mapringan. Nah, kanthi menika sinuwun kula piyambak men sampun nedha nrima dados Arya Demung dados parampara wonten ing Praja Majapahit. Ingkang dereng kagungan palenggahan menika Riya Nambi. Riya Nambi senaosa menika namung sajulukan. Neng bebasan padha menika mata pitanipun ngersa dalem Raden Wijaya. Rikala kabuyak prajurit ing Keraton Kediri dipun pandhegani dening Jaya Katuang. Upami mboten wonten pun Riya Nambi kula kinten panjenengan saged pinanggih dening prajurit wonten ing Keraton Kediri. Mila monggo anggenipun wisuda kula pasrahaken ngersa dalem Sang Prabu Kertajasa Jayawardhana ing ari kalenggan. Matur sanget, matur sanget. Kakang Kebon Abrang. Sabda katimbalan Menawi pemanggih dika kados pundi? Sinuwun Prabu Kertajasa Jayawardhana. Jumbuh dhateng sadaya njenenganipun awan Kensora. Ento sampeyan dalem Sinuwun Prabu Kertajasa Jayawardhana jumeneng ratu ing Kraton Majapahit. Bebasan curiga ingkang dereng wonten warangkanipun. Menawi sapu dereng wonten suhipun. Bebasan tiang lumampah tasih pisan. Pas lamun to ing kalenggahan punika badhe hamiji kinarya warangka kinarya Patih Hamangkubumi ing Kraton Majapahit. Duh sinuwun sampun dipunaturaken panjenenganipun Paman Kensora. Bilih kathah para saka guru ingkang sampun nampi ganjaran saking ngersa dalem Sinuwun Prabu Kertajasa Jayawardhana kalebet kula Ranggalawe Paman Kensora pun. Nanging jumbuh kalian petangan kula ingkang dereng nggadhahi palenggan mboten sanes Arya Nambi. Arya Nambi. Menawi ta ing tilik kalenggan punika Sinuwun Prabu Kertajasa Jayawardhana badhe hamiji
dateng Haryo Nambi kini Haryo dados patih Hamangku. Kula nderek Saruju. Kula nderek Hanayogyani. Menawi Kakang kebolabran Sarujo menawi Haryo Nambi menawa patih Hamangkubumi wonten ing Praja Majapahit. Menika sami Sarujo. Lan sakabeh para prajurit, apa kang sira padha Sarujo yen Haryo Nambi kang suda menawa patih Hamangkubumi. Wis, Sarujo. Atas pasurujaning para saha guruning Praja Majapahit. Panjenengan ingsun Ratu ing Praja Majapahit Kertarajasa Jayawardhana anetepake ing ari kalenggan iki ingsun bakal misuda Haryo Nambi menawa patih Hamangkubumi Praja Majapahit. Haryo Nambi, menapa mboten kalangkungan anggen panjenengan dalem paring kanagrahan dumateng kula pun Haryo Nambi. Haryo Nambi. Iya. Atas pasurujaning para sadurunge Praja Majapahit. Kapiji kapilih kaya sira menawa pantes anggreng gawe dambar patih Hamangkubumi ana Praja Majapahit. Mula ingsun netepake sira ndangkat minangka patih parangka ning Praja Majapahit. Amit gawe mantape. Kakang Ranggalawe, Kauluran dawuh. nggih nyuwun pangapunten dening menapa panjenengan nika randhat anggen panjenengan sowan wonten ing Praja Majapahit. Ngaturaken tadah duka ing katasi. Estunipun tasih wonten jejiban ingkang parikedah kula rampuraken lalu. Oh kados wae. Mila menawi kaanggep lepat pidana menapa abdi dalem kula sendika angayu. Kakang Ranggalawe, Piye? senaosa panjenengan nika randhat anggen panjenengan sowan wonten ing Praja Majapahit, kula boten bakal mari pidana dhateng panjenenganipun Kakang Ranggalawe. Matur nuwun sanget. Namung kemawon keparenga abdi dalem kula matur. Saking Tuban dumugi wonten ing Majapahit. Katemben kula ngancikaken suku wonten ing alun-alun Majapahit. Kula mirengaken jumleging mriyem ingkang mangambal-ambal. Duh sinuwun saestu damel mongkok lan bombonging Malaku. Dene jumleging mriyem sarta rerenggan janur kuning menika mracih nani pangaribawa ing praja dalem Majapahit ketingal kencar-kencar kadidening kencana. Ing salajengipun sih kula pitados bilih kanthi jumlah gemrem kala wau tamtu kemawon wonten wisudana. Anjung Wisrat Ibrani kang utami bilih badhe dipun wontenaken sumengan apa. Anggi Keparenga